kene bapak karo dalam tolong. Nggih, Pak. Panjenengan tulung menapa nggih, Pak? Terus sejarah Mas Haryono, sebenarnya mana kerja bagi ke masjid. Oh, gugur tulungipun dalipun tanggal pinten nggih, Pak? Ini jemur besok. Oh, nggih, Pak. Mungkin kula sejalan teng Pak Saryono. Sapunika kula pamit diri nggih, Pak. Iya, matur suwun ya Mel, kan hati-hati. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.